Iya. Tepuk tangan, tepuk tangan. Wah niki estu niki. Lho niki tegese kula arani ibadah, niki termasuk ibadah gelem kumpul padha-padha umating Gusti Allah. Nggih, leres. Lho, Mas. Dasare teng mriki sayak saepa praya. Satu hajat. Niki. Nggih. Niki sedaya sing rawuh teng mriki. Sedaya ingkang nderek manunggal nyawiji teng mriki niku remen sedaya. Ah saiki tak takoni iki lak persentasene iki remen sedaya. Sedekah niku napa? Lah nggih kedahe kula sing matur teng jenengan wong gandeng jenengan niku kula anggap pun guru kula. Ngene lho. Nggih, nggih, nggih. Mas ya kowe iki tingkatane iki ponakanku, putuku, anakku, adikku. Nggih. Dalan ki pimpinan. Lah nggih pimpinan tapi gandeng ana sing langkung sepuh. Adatipun kan hormat kali sing langkung sepuh. Wah iki lho sing Mboten marai pantun nurak krama, nungkak krama mboten pantun. Sing marai dalang nom-nom do rawani ngejak aku ya ngene iki. Boten ngaten Pakde. Sakjane kula niku wantun misale ajeng rembak catur kali jenengan ning watose kula menika ngilmu kula niku dereng enten sak kukuringe jenengan. Ingkang jenengan tigas kula wau teng inggil. Jeneng Serki tidak memandang ilmu dan tidak memandang umur. Serki tukar kawruh, kadang sing nom luwih pinter daripada sing tuwa. Ning yen aku menerjemahkan sedekah, Serki sebagai rasa syukur. Sebagai rasa syukur apa yang telah diterima selama hidup di bumi ini atau dusun ini. Dengan harapan tahun depan rezekinya akan tambah lagi. Amin, Allahumma amin. Kah itu dari kata-kata berkah, barokah, rezeki yang diterima. Jadi ngene iki yo wong menungso ki diwenangake budidaya nyuwun marang ngersane Gusti. Dadi ngene iki ana intine Mas. Sinten tiyange sing kathah asok bulu bekti glondong pengareng-areng ngarsaning sesamane. Niku mestine bakal digampangke ugi rezekine. Sapa wonge sing kepengin donya, pitukane nggih ngagem donya. Lah kene yo ngerti. Lah nggih niki kan diwarai jenengan ndek inginane. Lah aku wis lali kok. Masyaallah lah nggih. Lah nggih niku to ning leres nggih Pak Bu nggih. Tiyang sing nyuwun utawi sing tiyang sing nyuwun donyane ditambahi, mestine pitukane nggih ngagem donya. Lah niki sami urunan nggih to nanggap wayang mongko bintang tamune panjenengan Pak De Gareng sing pun misuwur kondang kaloka teng jagat raya tekan Mars Pluto mriku. Nggih mboten. Sing tak dageli sapa ning kono? Lah sakniki lho umpama enten penghuni di makhluk lain sumerep jenengan nek pas napa serampat niku gujeng sedaya lho. Loh, ning yen aku terus dagel ning Pluto iki lho. Lah nggih. Lah wong aku ki dagel ning tlatah Kalimantan kuwi iki penduduke bangsa piye? Ngono iku lek mumet mikir kok. Aku meh rene iki lho, aku lak kondange garek ngoncek-oncek. Gareng napa? Oncek-oncek jeneng urek oncek apa? Nggih. Meh rene iki lho mumet aku nganti tekan mlaku aku lak omahku penguwisan Semarang kono. Nggih. Penguwisan wis tau urung? Dereng. Kula ming matur nggih wong soalé mangke ndak doyak terus to. Ora tau piknik. Lah nggih. Aku ki tekan tlatah iki Grimis. Kok Grimis? Kecamatan Grimis Semarang ki ono kecamatan Grimis. Sik Pak Bu nuwun sewu enten kecamatan Grimis Pak Bu. Enten gen niku lho sing tlatahe ngene Perunas niku lak Grimis. Perunas Banyumaknik niku Grimis. Walah nggih. Banyumaknik niku Grimis nggih. Niku termasuk wong maknik to iki Grimis. Niku termasuk sinonime ta nganune. Lah bar tekan watu kempul lagi kecekel aku. Nggih. Watu kempul non watune sakniki pun cilik dadi kempul, Pak. Mone gedhi gong, saiki cilik kempul. Nggih. Ngono, lagi kecekel. Oh, apa ki sendang rejo ki jebule iki to. Iki oncek-oncek lho iki. Menawi klentu nggih nyuwun pangapunten. Sedekah lajeng wau bumi nggih nggih. Bumi. Nggih. Bumi ngerti tegese? Bumi ngerti tegese? Nggih. Bumi ngerti tegese? Lah nggih ngertos bawana niki to. Pijet gonku. Nika Saryono. Mbah Wono. Oh, nggih. Nika tukang adang sego. Wong ora tau pijet tok ngarani. Malah kula sing tukang pijet to. Bumi